tahu mbek dokter Ya cak niku niku duit palsu. tak gawe amplop. Iyo cak niku niku duit palsu kan. Jadi dokterku langsung percaya, Man. Iya iyo lalu amplop niku jangan aneh. Ya cak niku sampai berpikiran gue kena oleh api. Ya aku timbang ngutang, Man. Wedhus wis tadol garek siji-sijine kuwi. Ya cak niku ngisi ku duit memainan nah. Dene kan ngowe aku untuk palsu, Man. Maksudnya? Lek dene ngowe aku untuk palsu berarti tak kena duit palsu. Ya Allah, kita salah, kita busa, Mbah. Sangun ki ganti iPhone, saya iPhone palsu, medo saya iPhone asli. Jadi ketine oleh dokter nangan ini ku iPhone palsu, ngini niku ngini duit memainan mana? Heeh. Wah. Tapi wis tak omongi winginane. Kowe manggon gone sapa, Mbah? Gone arep. Ya Allah, kita sesat lah, Pak. Kamu, mede, mangko kowe sing digoleki. ayo lah, Pak.